Lo
Cek, cek.
Baji dong kodok. Cek lokasi dulu. Cek dulu. Cek. Sek dicoba. Oh, aku cenat lali. Piye Mas, penak urung? Iya. Ciduk. Yeay. Meteng 7 bulan. Ora dadi ket biyen ki yo ngono kuwi kok. Neng metune cindil, Mas. Aku biyen ket ngono pisanan yo ngono kuwi rasane. Oh, ya. Rada lunyu, Mbak. Ora bayar-bayar gitu. Yo. Waduh. Yo ngalah. Keju. obesitas jebul.
Mas sikilku cedera, Mas. Wes, Aduh, suwek, Mas. ora. Ora apa-apa, Mas. Tahan banting kok, Mas. Anti pecah. Ye. Oh, ya. Eh. Ye. Eh. Calon. Oh. Ye. Ya. Yo. Nah. Eh. Ya oh ya Wes. Keruk. Ye. yo Ye. Mantu dengkul bisa. Rambutnya hitam dan lembut. Menggunakan pentin. Siji temenan tak kok. Isih ana sijine. Susulan to jajal iki, Pak. Iki bose, Mas. Oh, iki to bose. Bose metu keri. Kodok, kodok.
Piye blik? Piye. Blik. Piye? Ora mie kudu ngono sitoke lho mie. Mie ning kene lho sitoke. Nah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis muni. Halo. Jajal di tes vokal sik. Dicek vokal. Cek. Yen kelingan, ngono kuwi lho. Marang sliramu wong ayu. Ora, masuk ora? Wis wae. Prasida. Kene ya gur pas-pasan kowe iki kok. Kowe iki madhep ngetan, Dok. Penonton ki ndelok kowe. Ngetan kula Kono. idul karo. Ngadep penonton, Dok. Kok ame-ame belalang kupu. Wis nek iki. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane dadi tonjo. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu Wis perawan. oh. Rondo. Nyok. Wis. Apa ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane dadi tonjo. Sesam lebu sedeng. Mentul-mentul. Wis. Malah melenceng tekan ngendi-ngendi. Yo sak elek-eleke dhewe ku yo iki nang ngendi. Uluk salam, gek iki acarane apa bareng yo ora arti lho aduh iki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngendi? Warga Gedongan. Oh iya. Gedongan wong aku biyen yo cilik nang kene. Gedongan kok ngendi? Gedongan iki. Lah aku mau tok ndeke kricak iki. Ya mau kan biasa tuh. Biasa toh. Iya. Wo nek nggone anangnya wis beda. Loh, iki acarane apa iki, Kak? Acarane. Aku yo ora arti. Takon panitiane wae iki. Pak panitia. Acaranipun apa niki? Sik nikah sapa? Wo dadi kudu ditokke yo. Iki sing nganten iki. Sik anten iki berarti metu iki. Biasane ngono kuwi yo. Sang anten. Ten. Not. Lah Mas, lampune Mas iki Mas, beler iki biru apa iki? Ungu. Ijo. Kuning. Pink. Anu iki warnane dadi Biru keputih-putihan. oh biru. Lampune iki blerengi Mas. Blerengi Mbak. Kayak ijo. Dok kodok kayak ijo, Dok. Ijo. Ijo. Iya nek kodhok ya ijo. Apa Jek? Kowe ompong. Tope lunga pasar ning pasar. Ses. Lawan rondo nganggonku. Rapat-rapat. Ngono lho ae. Mas lampu. Ayo. Nek biasane iki lecek yen aku kangen. Ora. Sane to. Kangen karo sliramu. Elos-elos. Metu. Weh, beda. Aku wis metu lho iki mau. Aku aja di Wah, nek iki modele jebolane Waraga Dura
Wow. Iya. Au. Iya, iya. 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 Lanang kok wedok kowe? Wedok. Oh ya wedok. Aku ya ora kalah ya nek ngono kowe. Ya. Kocake Mas. Iya. Yo, santoke yo. Ho, ho. Aduh, panumplak repot iki. Nggonamu mung pelembungan nek pecah iki lho. Wah, alah jan. Tobat. Apa? Kowe iki totok men wedok bleng, totok men. Heeh, kowe iki dadi karo wong wedok ki ya sing anu lho, aja. Wala sosal to. 3 2 1 memang untuk Anda hebat. Yo. Ho, ho, ho. Ha. Mari. Iya, ayo. Ho, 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 ho. Hai. Iya. Woi, kok. Waduh, jan. Iya. Ibu. Wes tenan radi manuk tenan nek kuwi ngobat. Ayo Wes. genah. Wes kelangan manuk tenan nek kuwi. Ah, tak lunyu to, ngandel ra. Aku mau ki arep kepleset mergane iki. Kuwi gek cilik ana kuwi. Ono lho. Hah? Nek Jane suwek. Weh. Weh. Dongmu kuwi lho, dongmu. Kowe iki kok ya tobat tenan kok. Ora kowe iki madekin saka ngendi to asine? Jan tobat tenan. Saka Konoha apa kowe? Anak buah Naruto apa kowe? Oh, Sakura. Yo diteruske delet yo. Yo Mas Kodok yo digayengke yo Mas. Acarane Mas Yuda karo Mbak Dewi. Yo gentenan-gentenan yo. Aku mbiyen yo mantan ganong kok. Ning ganing aku mbiyen. Wedok. Yo Mas. Ayo,
Wis urung. Delok. Ya makane bapak-bapak ki ya nganono dihiburno. Oh iya, kowe bapak apa bebek? Ki bapak kabeh iki. Bapak aku. Bapak poco. Ora iki sing delok ya rata-rata bapak-bapak ya dikek hiburan sak iso-isone iki lho. Oh to. Paling ora ya dijogetke dalat-dalat ngono lho. Ya Pang ya kowe saiki piye? Lagune sing apa? Sepasang remaja jatuh. Ngono kuwi. Oh. Ya kayak kowe jangkrik. Yo. Apa? Mondolmu kenapa? Asem tenan kok. Untung ra petil. Kowe nek mau tak lapor kena HAM lho kowe. HAM apa? Memukul seorang wanita. Oh, ayo. Ayo, Pong. Sesak mlebu sedeng. Yo. Yo. Karek gandrung. Kancane. Kok njarep mlayu. Urung. Ya atraksi sik wong wis Atraksi duit sik. kok. Ora. Nek satu sih ya kena ISIS. Jenah ses. Oh toh. Ya gandrung. Tenang sing endi? Ayo sing pojok dhewe nggo topi kae lho. Oh ya. Ayo lho. Nah, nek Ayo kuwi- penari kae iki. Nek kuwi ra rasa dikancani wani nek kuwi. Bendinane. Sing iki Ah iki wae iki. Iki. Bahenel iki lho. orang melu gawe. Jebul ngingu sotong. Kicau mania. Dok, kowe nek mau du kancaku tak keprok ket. Lah kowe iki modele dangak-dangak ngono ae. Yo, gas e bling. Apa lagune? Oh Mas Yuda. Mas Yuda. Ini loh Mas buat disawer loh Mas. Oke. Ya Mas. Kowe lho Mas tak jalukke lho. Tak tembungke. Epe apa? Pian sungguh mempesona. Oh apa? Ulun jadi jatuh cinta. Rasanya piye yang? Piye dong rasane dong? Alhamdulillah oleh susu kadaluwarsa. Kuwi nget-ngetan ke tahun. Deno. Oh iya. Yo Mas, ayo Mas. Ayo Mas. Cimbung, ayo. Ayo penari semuanya. Yo, 3 2 1. Kudo Sempoko memang untuk Anda hebat. Lagunya apa? Yo. Cita to. Wah, wis Raja Sawer pun ready. Ayo Hilka. Udah ready. Ayo ready Hilka. Yo, ready dong. Makasih Mas Dipo. Oke. Oke. Oke, makasih Mas. Oke. Kamu gak usah. Ayo. Wong tua iki kene ndi? Maju, Mitra wong maju. tua, Ayo. Ayo wong tua. Ayo anak-anak, ngatur anak. Ayo adik-adik mau disawer ini. Iya. Yuk. Meyah loh. Iya. Ini bos-bos besar loh ini. Asik-asik. Asik-asik. Lah kok dhewe ora? Monggo, mari iki. Sawernya om. Sawernya om.
iki urung dikai lho, Mas. Oh, lho Sik ya. lagi arek tarik tunai. Lagi tarik tunai. Mas, saiki urung lho, Mas. Sabar, Sabar ya. Sik ning Sik lemari. lemari, ya. Sik lagi arek dibukake brankas. Brankas, Yo. heeh. Ya. Empe apa? Isih 2 miliar. Isih piro? 2 miliar. 2 juta setengah. Ora lagumu kok PP terus kuwi lho. Eh, kuwi aku ki bar saka Kalimantan, Mas. Biasane nek P iki info ngono ya. Lah ya kowe ora tau nginfoni aku kok. Infone ki mung rabimu kae kok aku. Gusti, kowe tak kon mangkat langsung mulih ya kowe. Yo, dipungkasi Mas Donald. Ayo McDonald. Aku kenale McDonald.
Mbak Ilka tadi mas-masnya tadi pengen lagu apa ya yang tadi nyawer tadi? Yang baru ambil duit di perangkas Iya. tadi ya. Baru tarik tunai. Iya. Oh iya. Tadi permintaannya lagunya apa ya? Aku lupa ya. Aku nggak tahu. Tanya Wiyogonya lagunya apa? Lagunya apa mas? Sigar. Sigar. Negara angin, ono negara avatar barang. Negara wet itu. Negara Barat. Negara wet. Pripun mas? Alah, nggih. Dalam Mas Aceh. Lagunya apa mas? Alah. Oh jambu alas mbak. Iki juragane lah. Ya DPC no nek jambu alas ki. Nggih. Iki nek 10.000 tiga uang telu kurang. Oh iya niki ikhlas napa mboten? Nggih lamun mboten ikhlas tambahi nggih. Jambu alas mas. Sabar, tahan emosi. Ya. Tarik sis. Ayo Mas Rizal. Ayo, aku tadi Heeh. sampean Piye? dari Mahesa. Nah, aku tadi Yeni Inka. Tenan kuwi. Ora, Dek. Yeni Iya. Yeyen. Nggih niki ingkampret. Nyo Mas, Kampret. di- Sidane apa? Jambu alas. Kelingan manis esok Sumpah
Oh, iya. Awas, yo. Ya. Tarik, yo. Ayo.
Belas. Bali Waras. Bali kokap. Yo. Yo. Yuk, ya. Belas. Yo Bali Waras, Bali Waras. Calon. Iya Mas, dibantu Mas, dibantu. Ayo, ayo, ayo. Sehat ya, Iya Mas, Dok. dibantu Mas. Yo dibantu Mas. Yeay. Ya. Ah. Ya, iya. Beta, beta. Beta, beta. Ayo lek Karso. Yo dijunjung yo. Ayo lek, ayo lek. Heeh. Yo dijunjung yo. Lek Karso. Kerja, kerja. Danang Pro Audio Sound System. Enak deh. Jemben Lur. Terima kasih.
Yolo.